Kelawan apa sing wis terjadi ning waktulan saat saiki nentukaken arah pemikiran isun kelawan awakmu. Ingat sepisan maning isun ngomong aja nututiro dening angkara buk menawa awak raga sing bakal ketempuan endening bain-bain awakmu maksa tetap kukuh dening pendirian. Ingat apa sing bakal terjadi. Kang Mas Raden Muhi, ora tak sangka kelawan ora tak duga. Nyatane rasa tersadine isun mari sampean. Iku cuma formalitas belaka. Memang sejatine isun merupakan penghalang ana tindak lakune sampean, Kang Mas. Wa ma alaina ilal balagul mubin. Lan kewajiban ikula sekedar nyampeakan seterusnya terserah sing bersangkutan kelawan anane siar Islam ning Jawa bagian Tenggara tepate ana ing Gunung Mojarot. Iki merupakan pancaran pelita, pancaran cahaya sing nerangi ning sejroning kepetangan. Semestine bersyukur, semestine kita senantiasa mendukung kelawan anane perkembangan Islam ing Pulau Jawa, sehingga masyarakat weru endi sing hak lan endi sing batil, endi sing mestine dilakoni lan endi sing mestine ditinggalakan. Aja sampai manusia menghalalkan segala cara, manusia ora weru kelawan tuntunan, manusia laksana kehilangan tongkat, ora weru Allah lan tujuan. Kanggo apa kita diciptakan, asale kita singendi lan engko benjang balik bakale mendi. Ing semono lamun mengkonon kenyataannya, mungkin kian sing disebut prahara Gunung Mojarot. Prahara Gunung Mojarot. Prahara Gunung Mojarot. Prahara Gunung Mojarot dalam serial Siluman Gua Kapir. Gunung Mojarot, Siluman Gua Kapir, sebuah cerita yang kami gali dari babat lontar caruban nagari, dari serat purba sang yang rasa patra kawin Murba Megantara, Kridong Jagat Sapu Alam.
nung gunung liwang liwung, alang-alang damar jati, tapak sewu pandemeng dumadi. Roda kehidupan manusia tak akan nyata tanpa diwarnai adanya jasa, rasa yang tampak kasat mata. Hikayat akan menjadi cerita tatkala kita kembali pada pangkuan yang maha kuasa. Cerita ini didukung bintang-bintang panggung BRI lewat kiprahnya. Gunawan Wibisana berperan sebagai ngabei Wirawangsa. Denmas Karsan berperan sebagai sembah dalam lembe Warta Kesuma. Nurdani Putra Santika berperan sebagai Syekh Abdul Muhyi. Den Bagus Supriyadi berperan sebagai Muhammad Faqih. Jenggo Suwari sebagai Ki Kroda Kala. Anta Suryamin sebagai Santri Sodikun. Dan Komba Karya berperan sebagai Jim Rob Yail. Eriko Triana sebagai Dewi Sawer Kencana. Titin Kahiyang Ape sebagai Nyai Ayu Bakta. Dan Tete Ratu Kristin berperan sebagai Nyai Fatimah. Bodor Kondang Nan Kesohor yang akan mewarnai canda dan tawa lewat dagelannya Wagandul Asep Tiru, dibantu oleh Jang Jigel Tarmuji. Tata Fighting Bedut Sonjaya, Iwan Tato, Camang Mundio, Ebet Nurhendi, Lebe Repan Saputra, Datuk Dartawiguna, Mani Badawi, Dasta Legawa, Ipin Saripin, Aju Salim, Prengki Sihalatua, Otok Rayuda dan kawan-kawan. Ilustrasi musik Afgan Rustokim. Tata suara Jaja Wilanda Putra. Tata lampu Jun Junedi. Tata dekorasi Sunanto Doble, Rere Ardiansyah dengan sutradara Ki Purba Wisesa. Demikianlah hadirin pemirsa, mitra setia Bina Remaja Indah yang tercinta. Premis cerita yang sengaja kami kemas dan kami gelar pada kesempatan malam hari ini. Akhirnya dari pimpinan BRI Den Anom Uus Kusnara dan penanggung jawab Kang Kubut Doni Haji Supagi Putra dan seluruh kru yang bertugas, mengucapkan selamat malam, selamat menyaksikan pagelaran Bina Remaja Indah yang akan mengetengahkan sebuah cerita yang bertajuk Prahara Gunung Mujarot dalam serial Siluman Gua Kafir.
latar cakroban wali netrane dat katingal kebuk dening Allah yang kubayaning karena separo kegawa menong-nong matamu nang-nang sekecap ora bisa ngucap kabe bingung mani pikiran becik pasti ketitik sampai deni bapak Kenji mamie Kenji acalnya pejek di sampu dok digawe namun ibu pipi kiri ya yumdin sendunge tiga serikan di dewe namae Febri mamae Febri mamae Febri sing wejo nang pere kue jangan dibuah mimpi lura bos semangka sarang mamai Rosminang kesetuku binar maja mamai Fauji bos Indra disel mamai Johan singdung ebokor mamai Johan yang gede singdung ebokor ajar hingga wengangon sampun nali budek kasih bos beras sing majasi mamai Aresan bapak Iksan ngekedi papai adil gini adek saking terangkannya adek sampun nali ningkulane bapak tuh gaisan kami ngekedi maturi kesubun mini lura bos makan bapak jia ibu pipi ayu undi ngekedi kue tiga serikandi matur kesuwun kantan ribong cilege kantan ribong cilege dewe acal lipai selama sinok nitahe kedi bapak tue aradan sing tue putu loro dewe sing tadi tuan rumah papai arana sing tue Taiwan dewe jalani mimi nopi ngedi mamai adek kang duwe tiga saudara dewe mamai Febri sing duwe kurang pere papai arah aja kelami mamai Johan sing duwe bogore ngedi eling-eling makan eling asih mung pening alam dunya ayo kesan minangkane wong dulang pere
esa sereng aseno ikati aseno menangkan Raden Tutuk Dewi Mimi aja cari ni si denok cinse nok milang abombong sing hormati melolong mata munane sekecap li bisa ngoceng ayah kesa wong julang pereng mamarosung babakan jaya mamaya pauci minangka de bos diesel bos indra diesel simbar mata magarang telapukan kelingan be kenang emane aaseno sing duwe Raden Tutuk Dewi sareng ayah jupe wong julang pereng gedhi Mimi aja cari ni menangkan yang teman sari dewe sing duwe nok cinse saking emane-mane wong seduluran emane-mane wong bebaturan aseno nok mila abombome keding najan aragane panggang ing batin masih kelingan ayah kesa wong jupe masih kelingan ibu ade mek serang abadia ibu pipi ya yundine gede kandungnya tiga sri kandi gunung Mujarot ya panggonan ya aku Yun beli kaya prantini ning dina panas hari bawane Bogor sareng mamae pepi sing wajrang pemede gua lere ya pada panggonane aku Bapak Tevano
Syekh Abdul Thailani minangkap hakus dene aku. Bukwane pano bapak tuwe padwe gede papai didik sing lepala sekabus demet bapak tuwe aradani bapak adil mini adil sing karang anyari gede. Aneono manti tetangisan glek lemboran sesambate hadularak lawan pati kaya pitik ditinggal maring babone bapak tuh kaya isani ketika jarum digamin lamun mamai arasa bapak iksan jalan ini aku rapakal menung ning panggurane aku bakal ngawas-ngawasi panggurane bagus ten. Bener maja dari kerma mamai Pauji bos Indra di sini keding mamai Pepi kang gue julang pere sarang budek kasih bos beras putih maja si sarang mamai Kenji papai Kenji ayo cincilimi matua sing panggulingan ini marak ning hadapane aku ayo waduh mene bong wadon mene ayo waduh mana jaslan aduh lepat aduh engkau dingin engkau dingin Pak Gusten ana perlu apa Pak Gusten ngundang aku cincilimin aja tertange kagem simpang ulingan kongkong ngamat ngamati panggonane aku sekabeh bangsane ono lah jadi Pak Gustenku nugasaken aku kongkong jaga jumaga wong wadon krungu beli siraku aduh lah yen tugas cuma jaga maya tenang bagus ten kun ma percaya habae ning anake buae bagus ten engko aku sing jaga bareng wong wadon. Mbok temen gak ana sampean mainak bae. Ariku ne priyen si wong wadon. Nyari sampean enak ora ang tinggal ngomong kok si wani jagat kok si wani ngelekap kaya kenen. Ya wis tugas ora wong wadon.
ngomong tugas-tugas kapan terpak gusten ngomongnya ngomongnya baik Briwen gune. Ayo bakasih kanan tugas kok kuduana mana nih ya kuduana yang menen ya ora oh imbal balik wong wadon ya kayak kono aduh ya masalah merana merene maya bruk pengennya apa ngomong karo pak gusten ora wong wadon nyak jagat kok sila kangen angin paling ngelekap kayak aduh hari lana gila mabok apa dulu kuyun mabok endring bagus dan menang putus asa mainnya kalah waru beli sing dadi masalah bagus dan apa dulu sing dadi masalah main tugel bandar rungkat pasang ora oleh-oleh aduh bengal Pak Gusten aduh cincilibin iya Pak Gusten raha dina kamecik hiwal dina kien ayo jagad dumaga ning panggonane sira sekabeh bangsane ono jadi tugasnya sekian pisan nah wong wadon krungu ora ora krungu ang yang ngomong santer kaya konon jebli krungu ya wis kari krungu mayu jaga dijaga bebala cicilimine tapi sampean sing pengawat wetan mengkosok iya. Sing pengawat kulon ya ang ah ewang-ewangan jiwa boka tanam musuh tekane sing kanak-kanak ora ang ah iya ya wis nurut baik kita mah ning wong wadon ko bongkan sampean beli nurut sing penting mengko dipai jatah ya wong wadon aja karuan sampean ko sih iyo mangkat permisi Pak Gusten ayo ayo mangkat wong wadon aduh ayo hibur anak akang weh Hei Landi, ajam langa Jawa Til, bangsa Yono bakal ngamat ngamati. Suhun dihormati aja lali bapai napai kedik serang boke kalau dia kedik sampun dok digawe ngamon bapai napai Kedingi bue pipi ya yundin kang we tiga sri kandi papai arai kedik kang we Taiwan dewe bapak tua gaisane keding sarang mamai jokan kang we Bogore sambut nari mamai arasai keding bapai kali kedik bapai kenji mami kenji budek kasih kos beras putih jasi nok nita
papa didik sing be polosek gabus papa kita serang mamai ros bilang kasih sepuh binar manja indah dewe mamai pauji bosil tradisrek di serang mamai febri sing duwe julang keringan paling geban mini rena sarang papai adil mimi adil bongkar nganyar sampun sok lamun muji syukur alhamdulillah pinaringan urip kemulyan ning alam dunya wiwit anane rumah tangga ayu bakta kelawan ya sampean rekama Syekh Abdul Muhyi oranana gending ceweng paribasane rukun runtut bebarengan ngestukakan rumah tangga kang senyata ananging ning waktu lan saat saiki bener-bener ngerasakakan ilang kata senajan laku tujuan urip sampean bener siar ajaran agama Islam tapi ning batin kelawan perasaan ora mungkiri urip ayu bakta iki sepi tanpa anane sampean ya Allah Gusti kang kuasa becik pasti ketiti bapak napa iki diserang bokone kudu diakti sampun lali selawase bokek kodian mimi luna bos rangkai ketika jasok digeming mamun opai kentang sampating papai kenji mamai kenji keting serang mamai jokan kang di bokor mamai fahri bime fahri sampun opdi gawe lereng gunung Mujarab sing bakal dituju kelawan ayu bakta sengajane pengen pisan ketemu kelawan sampean karena ninggalakan tempat panggonan pamit kelawan sing dadi garwa ayu bakta siar ajaran agama Islam sing bakal dituju ya iwal lereng gunung Mujarab ngulati tempat tapa bratane sing dadi sesembahan guru agung Syekh Abdul Qadir Jailani mula apakah wis rampung apakah wis berhasil sampean kakak karena wis terasakakan suwe sampean ninggalakan tempat panggonan tanpa kabar kelawan ayu bakta apakah langkah halangan ning urip sampean kakak sing banget gawe tanda tanya ning batik lawan perasaan ayu bakta iwal selamat sampean kakang daya fitria ketikang tanur wong cilek ini ketik acal ali pape are sing mitai wadewe mamai galung kosrenta Jakarta mimi hampir
si mamai ros minang ke sepuluh binar mengajak mamai Fauji bos Indra di kedeleng katon setelah nyambangi ananing lereng Gunung Mojarab. Iki ditapake kaya orang ngadek pajek diri pribadi Ayu Bakar. Kerasa ning segala apa sing dadi laku tujuan abot kanggo ngelangkah. Mula najan ora paring restu kelawan sampean Ayu Bakta niburi nikluri ning segala apa sing jadi tujuan sampean. Ananging rasa kangen Ayu Bakta ning sing jadi sesandingan iki banget gedene kakang. Mulane ninggalaken tempat panggonan sengaja nyusul lan ngulati keberadaan sampean. Melolong matamu nandang sekecap bisa ngucap nok mawar nok mawar nok mawar minang kene calon tuan rumah saking Tegal Pelang sareng mama rosing ge babakan jaya dewe aseno sing gara dan tiktok dewe aya kesane kadang ilok mikiri kita bayi sing duwe laki bakal laki nelangka perasaan blena turu miring kaya kesandi turum lumah kaya ning mata digawa ngedeng digawan dakom katone sing dadi laki komo temen sing uripe dewekan beli duwe laki priwen perasaan priwen blena ke rungsing baik lunga-lunga ya aduh baik bawa rasa beli mentok-mentok liren sedelak dirasa wis cukup ning segala apa sing dari istirahat Ayu Bakta ya arep melanjutakan perjalanan ngulati ningin di anane sampean kakang ladalah semorot sumong cahyane ngabai kone jelas saya suwe katon ning adepan mata Ayu Bakta ladalah apa iki astagfirullahaladzim ya Allah kok kita langka wong sejening tempat yen ternyata ana bangsa ning awakku ladala dosa isun lagi apa sudah coba di tempat panggonan aku cuman sekedar andon lewat andon liwat rasa ladening pangrungan dosa isun lamun kena dielingaken tulung aja mambadalan bende jalanan apa awak mau ngandikakan kaya mangkona anane bangsa manusia bangsa ning aku kau signusia lamun isun kukut tetep arep mambadalan kien apa pinerja awakmu wah lamun pukuh lawan tujuan bajik nusa
bosen nyawang srengenge sira lancang dening pengucap awak lamun to iku sing dening pikiran awak kurang sering ono waspada kakan apa sing bakal terjadi awak. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kana abdu wa iya kana stain. Allahu akbar. Ha! Astagfirullahaladzim ya Allah Gusti Kang Kuasa. Benar-benar ora bisa dianggap remening tempat kian. Ladalah apa maning gitu. Astagfirullahaladzim. Ini bangsa yang abura sengaja nampak kedwujud awakmu yang adepan isun. Ayo bakal ingat isun ora wedi kelawan bangsa yang awakmu mulalamun toh awakmu sengaja gawe gimir ning batin kelawan perasaan. Ayo bakal ayo segera sumingkir saking adepan isun. Ayo bakal main-main lamun toh awakmu ora kena delingaken kelawan ucapan. Ayo bakta tak sempurna keken sapa sejati neng awakmu. Bismillahirrahmanirrahim manunggal dari sawiji kekuatan. Ayo bakta sempurna regenesun sempurna wujudira. Wah! Jelas nangtang ning keberadaan ayu bakta ning waktulan saat saiki. Hei bangsa ning alus, lamun bain-bain awakmu tetap kokoh. Pengen jadi raja penghalang ning kahuripan ayu bakta. Aja siji-siji metu deh, brutal abis ning depan isun ayu bakta. Astagfirullahaladzim. Lo ana uwong sangka tunggak apa wong wadon bi apa mang setan lagi apa bi lagi dodok andon jentul mang setan. Oh andon dodok iya pengen akon bi apa sih mamang setan deleng demenane nyong beli bi lah mamang setan ya duit demenan duwe kaya ngapa kuno mamang setan wong eh ya demenane nyong bi ya na cirit-cirit te beli langka cirit ma anaga ciri ya maksudnya ciri-ciri ne beli. Oh ciri-ciri yang cirit-cirit cirine lambine putih anak pocongnya pocongnya kelambinnya putih anak pocongnya iya yang dur ndak sedih bengket be singawit mau gana dilah bay ning kenek oh langkah tah langkah lah ningin dia mana undangan dewek belati dewek kita mau beli batu yang ayang temenannya makanya konon-konon baik mene sayang ayang kangen ayang rindu come here sayang ya apa sih no come here no I love you ya itu mene sayang nun ayangnya pengen di kiss me mi kiss me di kiss me you know kiss me mene sayang mene you kaya-kaya makin setan ngomongin luar negerian ki anu kini ya bangsane guru sing lagi viral aja sewot ya ayang non kiss me mani kiss me p
pengen diambung, pengen kecup maneh. Tinggalin. Nene saya. Bibi aja rewel meneng bi. Ya banget ya. Ayang. Aa. Nun. Iku bibine aku panas cemburu ya. Bu temen gak kosi. Ayang aja sewot ya. Ora. Lamun mari sewote jalan-jalan yu. Mendi aa. Ning desa babakan blok dangdur sayang. Ana apa tuh? Jare ana hiburan. Ayo. Gelem ya? Gelem. Yuk nonton BRI. Anissa, Nun. Aja ninggal lunga ya, Nok. Beli. Anissa, Nun. Anissa. Senggol kanggo bapane Kelvin, bapane Kelvin. Sing wilayah kacem. Sasar rejeki. Bunga eliati. Batur pada sesenengan berbunga pikiran luruh hiburan bunda jadi cucu ai Kang Erman dasar rezeki bunga eliati kagon bunda yang bilang bosnya sampur yang kurang Wiwi sing julak pereng nok Wiwi Bunda Nelly yang punya suka tani Bunda Nabila Laki jama Kemajuan Budi Luruh hiburan Bina remaja Suki pengale mane Iya sayang Suki kipin dan mendi Desa Sumber Kulon Jati 7 aduh Ayu Lagi jaman Kemajuan Muda mudi Luruh hiburan Bismillahirrahmanirrahim Saya kenal kuduan ya kasih Allahu Akbar Astagfirullahaladzim sempurna temen dening ilmu pangabisane didudut ambekane ki alon aloning segala tumindak lan lakone Thank you.
rumah meken je kedik sampunani opai genta sing nyaksene nonon kaliwaton wakin alon kang penting asal kelakon abai jia ibu pipi ya yu endun kang metri gasrikan di sarang doktor yang panuhi kedik aja sopi gawe rasa kaget sepandurat kayak ora percaya ananging nyata apakah sengaja mbuyar lamunan kula apakah memang sosok sing ananing adepan waktulan saat saiki iki pada bae tujuane dan pada bae arai kelawan kula tambu sapa sejatine sampean iki mamae jokan kang debogori keding sampun lali sereng mamae Febri sing duwe julang perendewe ngabehi Wirawangsa salah swijining kang dadi pengadeg-adeg kang dadi saka ning kadipaten Sukapura Ayu Bata ora salah ngenal kelawan Ayu Bata sedurunge wis tak baca perjalanan Ayu Bata papai arek kedik sing duwe Taiwan dewek mamae Ros mamae Puji bos tradisi sebab dadi weruh apa bisane ngabehi Wirawangsa ninggalaken kadipaten Sukapura inki kaitane kelawan soko guru laki Ayu Bakta kaya dene Syekh Abdul Muhyi apa jalarane bisane anak kaitane kelawan soko guru laki Nyimas Ayu Bakta kaya dene Syekh Abdul Muhyi masalah keyakinan kepercayaan sarang papain apa papain apa ketik boke kau dia singir ngekeng ulaning satlan waktu kian paribasane purga gak kari tunggak kidang melayu kari alase langkane Syekh Abdul Muhyi ana sing dadi pendamping uripe Syekh Abdul Muhyi Ayu Bakta kelawan niat rasa kecewa siar Islam sing dikembangaken dening Syekh Abdul Muhyi ning wilayah Gunung Mujarot Mimi Luna Bos Mangka sing ngejak rani buah dewek nok nitai gede aja ngali Mimi renai gede mula dadya weruk lawan Ayu Bakta sing ana hubungane karo Syekh Abdul Muhyi iki mestine sengaja bakal dinemuk lawan apes cekake kudu mati ning tangane ngabehi Wirawangsa alon ki pirang-pirang balen Ayu Bakta ngadepi hal sing kaya mangkene sebab manusia lamun toh durung mengenal apa iku Islam tentune yang ngucape pada kelawan ki ngabehi Papai Kenji, sanak mamai Kenji kedi. Sing diajarakan sesandingan Ayu Bakta, Syekh Abdul Muhyi. Gawe salah sawijining obor penerang ning kahuripan. Kelawan lan lewat dalan ora maksa dening kahendake. Adapun manusane eling ning dalan pikirane. Tentune melu kelawan apa sing dadi pengajaran Islam ora lagi maksa dening kehendak ora lagi maksa kehendak ya kang ten
ngari wong cilik ge sing mirengake najang ali selawase aja sapi gawe agamane sampean ya kanggo sampean, pengajaran agamane kula ya kanggo kula. Adapun ngelingaken kelawan sepepadan bukankah tugas manusia urip ning alam dunya? Getok tular sing dadi kemampuan, apa sing dadi piwejang? Nuntun dalan bebagus, nuntun dalan becik. Tapi dampake sing ditimbulake ning perjalanan siar Islam Syekh Abdul Muhyi ning Kadipaten Sukapura. Ibarat racun sing bisa dirasakaken kelawan kabeh masyarakat sing ing Sukapura. Gunung Mujarot saat kan waktu kir bernapaskan Islam sawise Syekh Abdul Muhyi iki sengaja ngembangaken pengajaran sing disebutaken Islam. Mula lung tulung ayu bata, apa sing dituntutan kabeh rakyat sing ing Sukapura? Iki sengaja menuntut ananing penyebaran Islam sing digawa ning guru lakimu Syekh Abdul Muhyi. Sekecap li bisa ngucap aa seno sing luwe raden TikTok dewe. Dianggap salah. Salah. Dianggap ngeracuni ning sekabe pikirane wong-wong sing jumeneng manggon ananing lereng Gunung Mujarot. Berarti jelas kelawan nyata nedas ning segala apa sing dadi piwulang, apa sing dadi pengajaran. Ya tentune kudu bangga. Bangga. Bahwasane mau wong-wong sing ora kedeleng katon, peteng ning segala arah uripe, sekian nemu terang ning kahuripane. Ciriwan cibak jadiri mamaros menang kene wong babakan jaya dewe sareng ayah kesan saking tulang pereng dewe. Eling-eling lakine, eling-eling sing dadi pendamping, sing dadi endase dari tuntutan pengajaran iki wis bener-bener bisa diwasiataken, wis manitis manunggal kelawan awak Nyimas Ayubata. Apa sing dadi pengajaran ning Syekh Abdul Muhyi? Ayubata, sepisan manik wiwit Kadipaten Sukapura wis kegawa dening sejroning amarah. Mulain semono sawise ketemu kelawan sira-sira bakal tegawa ning bayem-bayem, padan-padan bayem, bayem-bayem sing wis kepepe ginang panas yang serengenge, bayem kering sira ning waktu kian. Ukur ilmune sira wahai Ayubata. Aja nututiro dening angkara bok menawa awak raga sing ketempuan. Kurang ajar sira iki Ayubata. Aja ngerasa paling bisa paling wani, dianggap ora mampu Ayubata. Panjem krepna ditandur syukuri maduru reneh durung sempurna. Me khusus menghormati bos DL Mama Ros Mimi Ros karo mamane Febri mimine Febri sing duwe julang bareng karo mamane Dede Ayu. Khusus maning kanggo mamane Adel mimine Adel sing duwe gabus Karanganyar, mamane Adel mimine Adel, ayo dihormati. Becik pasti ketiti mamane Adel mi. Mamane Adel bilang kene sing Karanganyar, mamane Adel mamane sesepuh binar maja sareng mamai pauji bos Indra di sedewe mamai Febri sing kue julang pereng sareng mamai Dede Ayu dewe kalong cilik sabak gedang mamai Bini bos SPI sumedot bayi rasane ngerti.
Pipi ya yundir sing duwe tiga Sri Kandi rada ngetan mengkarangampel singgul karangampel singgule wakumis jayana mampus siraning waktu kin ayo bang negerane manika buka aduh sepri mati-mati bakal wis kaya jalukan bae kelingan baik kenangi depe kenangi depe singgul karangampel ayo mamane Adel Kalibaton mang kaliwaton Bapak ya Priska wong cilik ge bos banyu bos banyu dewe patru kesungan sareng bapak tuwe panoi gede ciri wanci baca diri katulis kegawan yang janji ada tesega minggat ada tema ada wabinggat sembar mata megar nih selapukan kelingan ma kelingan baik kenang emane ayah kesan wong julang pereng dewe kurang ajar sirah ayo pak lamun tuh masih penasaran lawan Ayu Bakta ramat-ramat kawan-kawan dianggap ora bisa lan ora mampu ngimbangi apa sing dari kebisaan awak hayo sepisan maning tentukakan siapa sing ketemu dalan yang apa bakal tek sandak paksa tek seret saking gunung Mujarot sira bakal tek sulik hitung-hitung bakal kamu tebusan perjalanan siar Islam Syekh Abdul Muhyi ning Gunung Mujarot sira ayo bakal ketimbang gagal apa sing dadi siar ajaran agama Islam sing dadi sesandingan nyah jiwa kelawan raga bagian sore mati sempurna ketimbang apa sing dadi cita-cita kakang Abdul Muhyi ora terlaksana dengan sandak tak seret sira ayo bakal ayo lamun toh awakmu mampu Gusti Kang Kuasa Do Rama lebih Rama lebih kan wis ngomong Rama sing nyusul laki nira sira meneng ning panggonan Ampura ayu bakta Rama jelas kelawannya atau memang iya ayu bakta salah dumateng panjenengan nanging tulungan urip ayu bakta Rama tulungan mungkin tentang apa iku ayu bakta ketiwasan Rama tiwas mungkin belai Rama apa sing jadi tiwas apa sing jadi belai lho ayu bakta bakal di pala
ular patine Rama. Ning siapa? Ku. Aduh. Iya ana lantarane, Nduk. Ake lantarane Rama. Salah sijine apa lantarane? Salah sijine karena Ayu Bakta iki sesandingan Kakang Abdul Muhyi. Oh, lantaran Nduk Ayu Bakta selaku istrine Abdul Muhyi ing semono kaya dene manusa kiyen ora wani karo Abdul Muhyi, wanine karo Nduk Ayu Bakta. Ki Rama. Yen mengkonon kenyataannya urusannya Rama, Nduk. Nggih, pasrah sumerah, hati-hati ya Rama. Entenana aja tuh ado ya, Nduk ya. Nggih, Rama. Hati-hati Rama. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waras lebek. Alhamdulillah. Syukur hari waras. Eling-eling sembah lebe warta kesuma. Iki selama kian bener-bener bisa dadi gujengan, bisa dadi gepekan. Setiap apa sing dari tuna butue perjalanan siar Syekh Abdul Muhyi iki beliadoh lawan sembah lebe warta kesuma. Iya tentunya hari anak karo wong tua ikatan batinnya ya cukup kuat. Mengkonon ya. Ya iya ngabehi. Kelawan apa sing nembe bae dumadi iki ing sejatine isun ora ngerti. Kenapa kok wani-wanine ngabehi karo wong wadon? Ari wong wadon niku makhluk sing lemah. Ya, wong wadon niku wajib ga dilindungi, diayomi, diarahaken. Kok kenapa wong wadon dipalar batine? Sembah isun. Sembah lebe warta kesuma. Iya. Ayo. Radan nanjak ning watu tameng ning gunung jati. Apa sing dari karepe bakal tek pedah margane ngabei pengen ketemu kelawan putramu Syekh Abdul Muhyi sembah lebe warta kesuma. Tek turuti penjarukan ini. Jokan Kang Depok Hore aja sambian karo kula pada manusia. Ya, termasuk Ayu Bakta ya manusia. Ya pada Abdul Muhyi ya manusia. Bener kaya kono. Yen manusia iku asal kata manunggal sawiji. Asale Bapak Adam kelawan Ibu Hawa. Jadi lamun kita asale manusia kang siji, ning sejatine kita adalah sedulur. Sekalipun beda akidah, sekalipun beda kepercayaan. Sirine digawa mati. Jare ning kono sembah lebih. Tapi apa pada kenyataan? Apa itu? Ajaran-ajaran kruhun, ajaran-ajaran nenek moyang. Iki mestine kang dadi salah sijining gujengan kang dadi titian ning wilayah Kadipaten Sukapura, ning wilayah Tasikmadu, Tasikmalaya. Kabeh samya anut lan guyub. Pengen kelawan bersiakan keyakinan kepercayaan kelawan sing disebutaken Islam. Pelita Islam, tentara Islam. Iki wis dirasa kaken ning wilayah Gunung Mujarot sawise si Aren Abdul Muhyi lebih warga kesuma. Duh.
dari landaran rakyat Kang Ana ing wilayah Gunung Mojaro. Ya. Sipat Ujah. Karanglunggal. Karanglunggal. Bantar Kalong. Nah. Lebak Siulan sekitar. Ya, kaya kon. Rakyat berbondong-bondong oper alih kepercayaan sanalika mau memeluk dening ajaran leluhur. Sekian pindah memeluk dening ajaran. Sawise kelawan niat siar perjalanan putramu Syekh Abdul Muhyi sembah lebih warta kesum. Sering papai kincik dindu papai Krista wong cireke bos bagude. Mestine Kanjeng Nabi kudu seneng. Apa sih? Karena rakyate sawise mlebu dening ajaran Islam weruh endi sing hak lan endi sing batil. Weruh endi sing mestine dilakoni lan endi sing mestine ditinggal. Rakyat senantiasa nuruti apa sing jadi dawuhe Abdul Muhyi sesuai kelawan sing ananing sejroning Al-Qur'anul Karim lan sunah-sunah baginda Rasul Kanjeng Nabi Muhammad Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa sampun sok apa kono kandungan lan pengajarane ku lebek warta kesumba pengajaran. Ya. Wa man jalal Qur'ana amamahu qadahu ila jah. Wa man jalal Qur'ana safkahu qalfahu ila nar. Sapa manusane singgala Al-Qur'an ing ngarep Al-Qur'an didadiaken imam, kita manusia jadi makmum. Maka Al-Qur'an bakal nuntun kita maring dalan kebahagiaan, bahagia dunia, lebih-lebih bahagia akhirat. Tapi sebaliknya. Ya. Lamun Al-Qur'an didalaning guri, Al-Qur'an didadiakan makmum kita manusia jadi imam, maka Al-Qur'an bakal dorong manusia maring jurang kesengsaraan, sengsara dunia, lebih-lebih sengsara akhirat. Terus konsep Islam ora arep nentang karo pemerintah. Sebab Islam duweni konsep telung perkara. Apa iku lebih? Hati Allah wa hati Rasul wal ulil amri minkum. Emane-mane wong seduluran mama ul pamibi guru apos NR tambake kedi bapak aji sadi mane kedi. Sing pertama taat maring Gusti Allah kelawan jalanaken segala perintah ngadoi segala larangan. Sing nomor loro taat maring nabi atawa rasul kelawan jalanaken syariat rasul. Sing nomor telu mentaati kelawan pemerintah kang dinduduki. Apa selama kian rakyat kang ana ing Sipat Ujah, rakyat kang ana ing Bantar Kalo, rakyat kang ana ing Karang Nunggal. Maawang saking cilege kedi sarang sesepuh bapak kanjaya lok dangdur termasuk rakyat sing ananing Sukapura lan Kawali menentang kelawan kebijakan pemerintah, menentang kelawan kebijakan ngabei. Ya lamun takon mrono mah lebih ya langkah sing menentang kebijakan sabdane sing dari pemimpin, tapi hal kian kaitannya kelawan keyakinan, kelawan kepercayaan. Sebab apa? Yeah. Jareneng kono sing disebutaken kalam, sing disebutaken keyakinan kitab sing dari anutan, iki mestine iki bakal dari gujengan, bakal dari pedoman. Tapi ning sejoning pengajaran kang mestine iki bakal diwarisaken sesuai kelawan pengajaran kurkun, pengajaran leluhur. Iki wis bener-bener terpahat, wis bener-bener iki terpatri ning sejroning dada. Ora kelawan apa iku sing tersirat ning sejroning tuntunan kalam sing dari anutan Abdul Muhyi kelawan sira lebih warta kesuma. Jadi dianggap beda. Ya beda. Leban di bedane. Sebab apa?
apa sing terkandung lan tersirat ning sejroning kitab sing disebut kalam ilahi iku mesti sing bakal dadi anutan lakune perjalanan manusia sing wis bener-bener yakin lawan pengajaran Islam ning anane. Tapi bakal pengajaran rukun, pengajaran leluhur apa jare renteg yang ngati, renteg yang batin iku kang dadi bedane lebih warta kesumat. Jadi bakal sampean pengen weru ya, setiap ajaran agama pasti ngajarakan tentang kebenaran mengkono ana dene kitab kang disebut Al-Qur'an mugi ada di weru ning sampean. Al-Qur'an ku ora siji, Al-Qur'an ku loro, ana sing Al-Qur'an tersurat, ana sing Al-Qur'an tersirat. Maka Al-Qur'an sing tersurat kan sing jumlahe 30 juz 114 surat 6666 ayat uwen Al-Qur'an sing tersurat ya. Kang ana ning sejroning kitab ditulis melalui Ja'id bin Sabit. Hari sing tersirat, baka sing tersirat disebut kitab awal kang ana ing sejroning ati. Mulane di saat Baginda Rasul menerima wahyu sing pertama, Baginda Rasul kudu duwong sekolah. Baginda Rasul ku ora ngerti ning urup. Mulane ketika Malaikat Jibril ngomong Iqra, Iqra ya Rasulullah, Rasulullah jawab baca apa yang kita Jibril bisa baca, Iqra ora bisa baca, Iqra ora bisa baca. Sewise ping telu Malaikat Jibril ngomong Iqra nembe dilanjutaken Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Dadi hati sing kongkon membaca tentang Gusti Allah sing dadi Maha Pencipta. Berarti kan padha karo sampean. Jadi kaya konon kudu lebih. Iya. Ning pengajaran antara sing tersurat lawan sing tersirat. Iya. Sesuai kelawan kalam ilahi sing dadi gujengan sing disebutkan Al-Qur'anul Karim mengkono. Mulane baka Al-Qur'an sing kodim iku tanpa tinulis tapi bisa diwaca. Lebih aja sampai undat-undatan yang bab masalah pepakan sing penting keyakinan yang waktu itu serahkan Abdul Muhyi berikut sing jadi salah sewijining pendamping uripin Abdul Muhyi ayu bakta ning waktu kian ning adepane hisun selama kian sing jadi racun sejoning penyebaran pengajaran serahkan Abdul Muhyi ning waktu kian sembah dalam lebih warta kasum. Ya. Kongko nyerahaken putra nisun berikut mantu nisun ayu. Serahkan mantumu ayu bakta kawan sembah lebih warta kesuma sing dadi mertua termasuk bapane Abdul Muhyi ning waktu kia. Selama darah masih mengalir ing sejroning raga nisun, selama ayat masih dikandung badan, selama isun lebih warta kesuma masih jumeneng tapak wayang-wayang. Ora segampang laksana membalikan tangan ning adepan isun lebih warta kesuma. Sembah lebih warta kesuma. Isun aja nyalakan ngabing wirawangsa yen wis tinemu kelawan tokoh-tokoh singana ning Gunung Mujarot termasuk putramu Syekh Abdul Muhyi. Sedela maning bakal punggel ning pengajarane Islam. Orang mungkin bakal jadi pelitalan lentera ning Gunung Mujarot yen masih anak adek-adek ngabehi wirawangsa ning waktu kian lebih kanggo membuktikaken yen Islam adalah rahmatan lil alamin. Ayo pengen weru kadhe ayo konot tak ukur apa sing kesaktian sira lebih warta kesuma. Oh pangestuku si raja dewa, oh pangestuku si raja dewa. Yep. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Sembah lebih, sembah dalam warta kesuma. Aja jumawa anggapane keberadaan putramu Syekh Abdul Muhyi
iki bakal nuntun ning pengajaran Islam sesuai kelawan niate siar ning wilayah Gunung Mujarot. Masih anak adep adege Adipati Sukapura, ora bakal tanah Mujarot, Gunung Mujarot bernapaskan Islam yen masih ana cumenenge ngabehi wirawangsa lebih warta kesuma. Ngabehi wirawangsa. Ya, lebih. Alang-alangan tombak segara gunung cucukan pribasane. Demi siar Islam ana ing Jawa bagian kidul wetan. Tak runjang mangsa urip. Oh. Pangestu Gusti Raja Dewa Wilahen sekaring Buana Langgeng. Oh. Wilahen sekaring Buana Langgeng. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Idza arada shay'an ayakun lahu rukun fayakun. Iya. Sembah dalam, sembah lebih warta kesuma. Aja dagem kalah sembah lebih, tapi dia weruh laksana kekuatan, kekuatan sing mengkoi ki bakal nyawiji kaya gede neng banyu neng segara sing bakal ngelembak ana ning wilayah Gunung Mujarot, wilayah Lebak Siu, Cipat Tuja, Tasik Madu. Segala maning bakal ngeruk-ruk ning keyakinan Islam sing dikembangakan ning Abdul Muhyi. Permisi sembah. Tantanganmu laksana geledek mangsa kesan, tapi bagi dirine isun sembah dalam lebih warta kesuma. Ora gimir semenir, ora serak seberas. Sebab hal iki wis wajar sing awit jamane Baginda Rasul, para wali kang ana ing Pulau Jawa nyebaraken ajaran Islam pasti ana halal lan rintangane. Tapi kelawan izin lan ridhoning Gusti Allah, mudah-mudahan Islam atau panji Islam tetap tumancap ana ing bumi Sukapura lan sekitare. Ngger Abdul Muhyi mandega dingin gar. Jogan kambe bogor aja ngamu
sesempate mamae Febri julang perendebek sampun nali papai Kenji mamai Kenji papai napai gedingnya calok tiga minggu lamun kelawan ngucapakan puji syukur alhamdulillah karena isun masih diparingi kewarasan dan keselamatan masih bisa nikmati indah yang panorama alam ciptaan saking Gusti Kang Maha Kuasa panggonan di sepuluhan pal isun tinggalaken pamit kelawan sing dadi keluarga ila kejabane Mas Ayu Bakta ila kejaba lereng Gunung Mujarab Kang Den Tuju maring isun Abdul Muhyiddin anggonang siar agama Islam tugas saking Rama Guru Raup singkin sampun lali mamaya rasa bapak iksan ikhidin kami reyakan anangin sing aran lereng Gunung Mujarab aja maning kongkoning tempate sedangkan ning arane bae isun nembeng rungu ananging sanalika mau Rama Guru Raup Singkil pernah ngomong kelawan isun Abdul Muhyiddin menolong matamu nangan sekecap di bisa ngucap ana sing mantep dadi ciri lamun anak gua ning sesoreng Gunung Mujarab lamun isun gawa bibit sengaja sun taburaken bibit mau bibit siji bakal cukul siji tanah yang ganti subur kelawan ketanduran apa baik berarti memang puannya Gunung Mujarab wis condek tekaning waktu ayo kesang wong julang piring ya Allah Gusti Kang Maha Suci paringana isun sawijining petunjuk anggonang isun bisa nemokaken ing endi anane gua lereng Gunung Mujarab mau supaya isun bisa ngajarakan agama Islam ning masyarakat sekitar senajan aragane angganing batin makulane nok mawang areman tuan rumah lamun isun inget maring pituturing Rama Guru kang kesebut suci nengah tiga pura neng rahayu mulat saliro ang rasawani lamun isun hayati tentang pitutur mau tentune pancen gawe bekja maring kabeh kehuripan manusia kang sumrambah ing jagat panca tengah ciri wanci bagja diri katulis kegawaning janji aa senong Sindwera dentik tuk bebe karena menurut seujaran Rama Guru lamun toh menusan duweni sawijining tujuan lamun duweni cita-cita
ila kejaba mesti didasari kelawan ketulusan hati kang suci, didasari kelawan hati kang bersih, supaya mengko benjang ning kahuripane lamun wis tergapai ning segala cita-citane bisa jadi manusia kang mulia. Nok mawar nok mawar calon tuan rumah tangga dilawani udan-udan pepayungan, jeblok-jeblok ya dedamparan, pegel ora tek anggulu, pegel kengelan bletek anggulu kengelan, menjalanakan amanat saking rama guru roop singkil kelawan restu sing dadi keluarga ni Mas Ayu Bakta. Ora lepas kakang jaluk pendongar aja papai kenji mamai kenji kiri ajarani masalah wasi. Sebab menurut pituture wong pada cinerita lan kanda sukses sing dadi guru laki ora lepas kelawan doane sing dadi keluarga atawa sing dadi istri. Duduk bae kakang Abdul Bokhiyi bisayang, duduk bae kakang Abdul Bokhiyi lepas tanggung jawab kang dadi kepala rumah tangga. Nanging kelawan sawijining tugas kang misahaken sementara ning hubungan rumah tangga kita wong loro raya. Ya Allah Gusti Kang Maha Suci, apa isun iblis salah dalam indane ya? Perasaan sing mau muter-muter bae ning tempat kiye. Bang cia ketiki buat pipi gede aja ngamong. Ya Yundi, sing duit dikasihkan di sampul lali selamasi. Mas beras putih sing majasih gede mamai Febri sing gue jurang pereng sarang mamai Dede Ayu papai Adel Amin Adel mamai Ros sing paling tempat kekayaannya masih asing jarang disabening manusia orang anda tak pakai manusia kang liwat mambadalan mene. Astagfirullahaladzim serumbul serumbuling bebatuan Masya Allah, kaya ora percaya tapi nyata muncul sing bebatuan sesosok buaya kang gede nebli kira-kira lamun isun lengah niscaya bakal dadi korban kang sia-sia maring keganasan buaya kian. Ya kelingan pituture yang ramah guru roop singkil lamun manusia wedi nempu perjuangan pada karone mati sedurunge ajal tak candak beban dalira satwa buaya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Yeah! Masya Allah, hilang sekedip yang mata ladalah apa maning kang bakal muncul dengan depan isun Abdul Bukhiyi. Oh, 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 oh.
Masya Allah. Pahingan nganti mambu amis yang beli kira-kira. Ternyata muncul sing bebatuan taksaka kang gedene beli kira-kira. Masya Allah. Rintangan dan cobaan kang menghadang ning perjalanan Abdul Muhyiddin banget begitu berat kang isun hadapi. Tapi ya ora mantek gawet patah semangat maring Abdul Muhyiddin anggonang nemukaken ning endi anane gua Gunung Lereng Mujarot. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hanya kepadamu ya Allah sun menyembah, hanya kepadamu ya Allah sun jalur kekuatan. Allahu Akbar. Yeah. Ya Allah, Rama Guru Raup Singkil, lindungi murid sampean Rama Guru. Ya Allah, Toning mega angkasa, sabit jineng raja wali raksasa, kang seolah-olah bakal menjegaling perjalanan Sun Abdul Bokeya. Punggan siragawe penghalang, marga satwa kang buas termasuk yang sirag. Audzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Yes. Masya Allah. Aneh tapi nyata. Kayak ngimpi. Satuan baya semana gede nek. Ula semana gede dawane, manuk semana gede nek, tapi bakal tak candak beban dan hilang seketip yang mata. Masya Allah, pertanda apa iki maring perjalanan Sun Abdul Muhyiddin? Toba teka mata mati sing mau toli wong lanangku ganteng temen kasep temen singawit rambut sampai tekan jempol sikil ala biang toba kayak kebayang-bayang ning mata sampean mas kayak suarane bocah wadon ya, kita ikut. Tapi kin apakah mungkin ana manusia sejane Sun Abdul Muhyiddin ning tempat kian wong kasep ajat meneng kawan meneng mendikan awong ganteng wong kasepku mas meneo meneo malingannya kita nganggune ireng-ireng prangsane ayang-ayang buaya aidiang gusti bakal wis nyawang ning matane kok sikip-kip kayak damar kanginan bakawis meruning lambene ibarat mangan kepundung kecut kumut-kumut kayak pengen ngemut bakawis nyawang cungure persis kayak cungure buta terong arene encung jentil bocah wadon ya kenal durung ketemu nembe wiswani memoyok ya bagen jareka manusia urip ning alam dunya masih mending dipoyok daripada moyok masih mending disakiti daripada nyakiti kok dingin gak nih mas Ayu Ayu sebenarnya mah ngerasa kaken kaget lan ora wajar beli lumrah ning bancine tengah wengi sosok wandan wong wadon semono ayune
iki sampai tekan ngananing gua kayak kenen iku lagi duwe tujuan apa? Wong ganteng aja kaget isun iki senajan ananing tempat sepi dewekan jaring basaning tepate ananing gua isun iki sing kenene bae. Oh, maksudnya asli penduduk kene. Asli penduduk kene. Jadi wis kulina awan kelawan bengine. Masya Allah, ampura sedurunge lamun isun iki dianggep pelancang, dianggep kurang sopan, beswani manjing ning wilayah panggonan yang lima sayu kelawan cara sing beli sopan. Duduk bae sampean duwe sifat kang kurang sopan. Ana yen senyata nih, sampean iki kayane ku asing bagi dirine isun. Ya tak akui beli tepung kiri memang isun duduk asli penduduk kene isun ki wong pendatang sekian supaya ngobrol lebih enak lamun beli keberatan isunnya pengen kenal? Iya ayo siapa? Arane Dewi Sawer Kencana. Dewi Sawer Kencana Masya Allah sesuai temen karo wandane ya wonge ayu cantik anggun lan rupawan duweni aran Dewi Sawer Kencana. Sampean siapa? Isun Abdul Muhyiddi. Abdul Muhyiddi. Iya. Sesuai uga kelawan apa sing dianggone sampean memang duduk penduduk kene. Mapane isun iki penasaran. Jujur isun iki sengaja ganggu ning sampean. Ya nyatane mah cuma siji. Pengen kenal karo sampean. Sawise kenal ya pengen parek karo sampean. Sawise parek ya lebih parek maning karo sampean. Kedingin gak di Mas Ayu Dewi Sawer Kencana? Apa? Isun ki beli ngerti apa dadi maksud omongan neng Dewi Sawer Kencana. Teka dengan depan isun senajan kin masih ning kungkungan ning panggonan neng Dewi Sawer Kencana. Cuman sekedar pengen kenal, sawise kenal pengen parek, sawise parek pengen luwi parek. Kun ku maksud omongan apa sih ini Mas Ayu? Kula marepan terus terang bae Mas ni sampeanku. Awit dalam sampean ana perasaan sing beda ning jero dada dirine isun Sawer Kencana. Perasaan beda? Maksudnya isunnya dianggap ganggu? Ora. Dianggap kurang sopan? Beli. Lantas bisane beda apa sing gawe beda? Sejen karo wong lanang kang sejene. Ucapan tutur bahasane kang alus lembut, sopan santun uga ning prilakune. Gawe penasaran dirine isun. Mas, isun iki apa ya? Ya maksudnya sampeyan ki mlaku ki dewekan kini. Wis kula matur terang bae. Sampean baku dewekan toli ado ninggalakan uma kok ini apa sih rabi ini sampein orang digawaku. Masya Allah takutnya jatekang keluarga ya arane gasengaran wong lanang kewajiban ngupai nafkah kelawan sing dadi keluarga jarekah wong lanang mah kepala rumah tangga wajib nafkahi lahir kelawan batine. Bener. Lamun jebong lanange meneng bae ning omah ya mengkono ku wong wadon sing dadi istrine ngedumel bae. Kosiannya bagja temen sing dadi rabine wis wonge kasep ganteng tanggung jawab uga ning masalah rumah tanggane. Mas nun. Kulaku jujur ya. Iya, jarekat jiwa sing bagus, jiwa sing terus terang. Kulaku demeni sampeanku. Demen. Demen lope cinta ning sampean. Demen, demen, demen. Demen, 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 ayang-ayangan. Masya Allah, bocah wadon zaman sekian ya. Apa sih? Ya artinya kabli sini sinan maning ngomong demening wong lanang. Jaman sekian iki lamun ora edan kon ora keduman. Lamun wong wadon terlalu jaga gengsi bakal dipayu laki. Ya sampeku. Ai tadi jaman sekian mah kudu kaya konon wong wadon ku. Iya jare ke jaman sekian iki lanang iki mangurangi. Dipupuli siji-siji wong wadon si nambahi. Jadi ketimbang beli payu laki gengsi bokot ngenteni teka wong lanang, ya kula mah bagian marek dewek bae, Mas.
lagi zamannya sinden sing sekedung mah beli kaya konon. Jare kang ngadang setetes yang ngembun bakal jalan-jalan bareng bae ka di toko kena cerecet ku seneng mbok kaya iki mah. Ya aja dipada kakung zaman sekin karo zaman bengenku. Dadi kin mah kaya konon. Kula kuda mending sampean-sampean ku dirapi durung sih, dua demenan durung, dua gendakan durung sampean ku ningi di wadon ya. Ya engko sebelulin nyeleket kaya gorengan kacang ari ngomong. Ari kita sih udah banget, ari kita sih suka banget. Lah mun sampean tekan bikel aku nyaku nyaku semua. Apa sih bareng-bareng pe aku? Beli dasare mah beli ketemu ngomong gini bocake. Bener. Ngomong ngalur ngidul ngetan mengulon nyata-nyatane mah demen. Kula mah demen ini sampean. Ih. Bunda nembe ketemu ku demen. Ari wong demen kula kepadane Mas, dia. Aja geisi-geisi aja sampai ku demen ora. Eh duduk kaya konon. Isun kan durung beruning status yang di Mas Ayu Dewi Sawar Kencana. Oh. Kok tiba-tiba ngomong demen mengko anak demenane nyewot atawa engko anak sing dadi lakine sewot. Aja watir Mas. Kula iki masih lengwan. Masih dewekan durung anak tunggakan. Ke. Oh, rayong lagi dirongokan aja. Kulaku masih ting-ting. Masih perak. Percaya, Dek. Ah. Percaya, Dek. Percaya, Bli. Ya percaya. Percaya. Yang masih bocah kini gede. Masih bocah pada nebeluru 15 tahun. Gede soten katone. Jadi masih dewekan. Kula masih dewekan, Mas. Ya wajar singaran wong demen singaran wong sayang. Jarekah timbul saking ati. Lewat tatapan mata senajan nembe ketemu bisa neng lima sayu sawar kencana naro rasa demen wajar. Karena umat sepapadan manusia pasti duwe rasa demen. Tapi tak akui apa? Isun wis duwe keluarga. Apa? Wis duwe rabi. Wis duwe? Iya wis duwe rabi isun mah. Ningin di duwe rabiku? Ya ya ning umah. Jadi sampean kuis duwe rabi. Wis duwe rabi. Kudikit kang. Ari bokatku sampean ku bocah masih pendidikan. Jadi wis duwe rabi. Ari kita sih wadah semene durung duwe laki. Emang katanya masih nembe lulus SMA apa ya? Rabi ping pira. Ping telu anak ketelu. Wah. Pun ku rabi ini ingin dipera, rabi ini aku ngendik baik. Kok dingin gak? Isun kibis ngomong jujur. Iya. Isun mah beli dewekan, dudu wong lengo. Wis duwe rabi, wis duwe keluarga. Iya di rabi nih. Ya ini ngumah. Masa kayak pancak kudun dalan-dalan. Pancak banget. Sampai ku rabi ini anak tira. Siji. Ari siji ku sempet. Iya siji maksudnya mah. Ajan drenges. Ari dibelajari. Siji. Siji. Nah wari semene ki loro bakal siji ki semene. Ya maksudnya mah bong loro dadi siji antara isun karo keluargane isun mung siji. Jadi sampean wis dirapi. Iya. Nembe siji. Hah? Iya nembe siji kan? Ya ya emang pun pira. Ya tas ini dilat manis sampai ku gadangan dua rabi loro. Dua rabi loro? Iya. Siapa? Ya isun. Subhanallah. Ini tinggalin bucah wadon ya Allah. Ini tinggalin priwil sih. Ih, nok wong diwayu ku belenak. Eh mas, aja manik ku nampi diwayu siji. Telu papat lima enam pitu walu sanga sepuluh gak bakal ngomong demen mah. Di pasti pikiran. Orang roh kena bangsalane bimbiu. Apa manik? Ombak banyu ombak segara. Wong diwayu. Atine lara. Atine lara jere sapa? Wong kita ini sing demen dewe. Bokatan balik ing rabi tuane. Ya mangga. Padre ning kene semana agar bemengken dia mung semene. Ombak banyu ombak sirotol. Wong diwayu. Ya wong diwayu. Rebutan apa? Ya wong diwayu iku sih. Rebutan apa? Ya rebutan kesanding iku sih. Wis gak ajak kanda-kanda mono sing dene balik ke dewekan. Kita kuis jujur ya Kang Mas. Iya. Kita ku kurang sepenin kene ki wong lanang ki gudag-gudag diri ne isun ketoblak-blak temeneke. Dadi nrimo senajan tapi sing nrimo aja manis sampean dadi loro ki. Bagian kula mah bagian berarti bebasu pakene sampean baik ya. Bagian kita masih seminggu ping pitu gadi toronin ni sampean. Bagian sebulan 30 dina turu bareng bae karo sampean.
bener ki omongannya sinden ki bener ki banyak malak milik muluk bisa malake laka miliknya beli bakal muluk anak milik pengikian anak milik gelem diwayu gelem aja watir nok sing sedina apa sing seminggu na pitung dina iya mengko sing nem dina kanggo sing tua sing sedinanya kanggo senok ala Gusti Pangeran ya mo apa sih kulama bagian ping pitu gamas siaran enggal dina kulama kok kon sedina kura sanggup mas temen ini diterima ya mas singgaran bong temen beli kurang pengalaman kulama aja kayak mimpi haja ugi kan mau gak sabar terima baik kulama bagian karo sampean singgaran bong temen beli kurang pengalaman wong sengit beli kurang penganggit bener lamun iya memang bener David sabar kencana cintanya temenan ya perlu bukti sumpah maksudnya bukti? Iya sekian uga? Ya sekian bukti ini apa pengen tak bukti kakan sampean ya duduk bukti kaya konon maksudnya mah ya jadi sampean ku pengen bukti ya bukti kelawan segi ucapan bukti kelawan segi perhatian karo isun oh jadi pengen ngungkapakan konon isi hati di isun kawan sampean iya ngungkapakan bahwa sampean kelawan diri ini isun sawar kencana arep madu janji nih di mengikian iya mas setungtungnya isun kenal kawan sampean di sakseni sekian kakang percaya percaya yang di Mas Ayu Dewi sabar kencana cintanya bener-bener nih kakang Abdul Muhyiddin ya biasa baik anangin menggenein raja iya duduk baik kakang kita di bong lanang sing habis manis sempat dibuang duduk baik kakang ada di bong lanang sing ora tanggung jawab wani mengungkapakan rasa demen kelawan bong wadon anangin reh nih kakang lagi duwe tugas hubungan kita wong loro ditangguhaken dikit ya maksudnya mengko lamun tugas kakang Abdul Muhyiddin wis rampung balik maning nemoni Dewi sabar kencana tekawin dadi keluargane kakang sampean ku lagi ngomong apa sih ha loh durung gak suwe sampean ku bales rasa tresnane sabar kencana anangi saat saiki sampean arep ninggalaken ucapannya karo omongane ku sampe ku bisa dipercaya isun kan mau wis ngomong isun ki duduk baik ora sayang ning Dewi sawar kencana mandan apa temen hubungan kita wong loro lamun pel tepung dadi sawiji tugasnya kakang durung rampung ya hubungan rumah tangga nega beli bakal bahagia sampean duwe kerjaan ditunda dikit tugasnya sampean saat sekian diabaikan dikit ayo simpeti sampean isun kawan isun iki kak lakon dadi siji astagfirullahaladzim tak duga tanpa menawa tak terkapinang ginyata tak gali mungkin bang bisa yuk aja kesuin sampeanku baingan tak amati ucapan demi ucapan kalimat kang diomong akan maring Dewi sabar kencana ngomong cinta ngomong sayang ternyata cuman formalitas belaka sing sejatinya cuman sekedar menghalangi ning perjalanan Abdul Muhyiddi kang bakal teka ning gua gunung Mujarot sampean pengen tekaannya ning gua gunung Mujarot isu ini bakal buktikan isu ini ku mampu bahwa sampean iku bakal ketemu apa sih dicita-citakan tapi ya sisi syarat tak kawinin dengan diri nesun persetan kelawan segala ucapanmu debe sabar kencana isun duga sirat tutup sosok ban dan manusia biasa siapa kang sejati yang sirat sampean aja dengan cepat-cepat isayu jagian apa sih isun ini demen sampean sayangin sampean durung suwe sampean iku ngucapna rasa tresna anangin dadar sekin sampean ropa apa sih itu nih bamani sampean hanya sing adepan isun sabar kencana ora bakal ora bakal nyanyi saya apa kang bakal tuh dibamani ngapa keragan dira a'udzu billahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim hanya kepada ya Allah sun menyembah hanya kepada ya Allah sun selalu pertolongan Allahu Akbar iya iya Masya Allah
kuam pun berdisangka mabidi. Astagfirullahaladzim, sabar kencana. Ampura atas segala ning kesalahan Abdul Mukhidi. Ora bisa nahan amarah nafsu. Lantaran sabar kencana selalu membangkang apa sing jadi ucapan Abdul Mukhidi. Sehingga dia bisa berkencana ngeletak ning Siti Buntala. Laksana karungkan tanpa isi. Pikuat panas. Laksana lawe kecelup ning lengah. Masya Allah, ampura Dewi sabar kencana. Tolong kamas balik akan pulih akan tenaga nesu. Sabar Dewi sabar kencana. Udah sanggup kamas. Lemas kehilang tadi tenaga kamas. Pompa sesambat ya dularak kelabuan pati. Papai Kenji, mamai Kenji, acel libai selawasi segubur basi kelingan. Sampuna libai selawasi serang mamai Ros, mamai Fauji, mamai Febri Geding sing duwe julang perendeng. Senajan Dewi sabar kencana, bangsa neng para cis parang dengen lan parang siluman. Sepepadan umat yang gusti kang maha kuasa, isun gelem warasakan Dewi sabar kencana. Ananging kelawan sawijin yang persyaratan, ora bakal ngulangi apa sing wis dilakokaken kelawan Dewi sabar kencana. Sabar kencana janji kang mas, sabta kulina jama. Sabta pitu kulina lawas jama manusia. Sing artine turun pitu ni keturunane sampai ni sun ora bakal ngganggu kak mas. Malah sebaliknya sun bakal bantu segala kesusahan ini manusia kak mas. Bener ning segala ucapannya sabar kencana. Ora bakal ni sun ngingkari janji kak mas. Tolong balikakan tenaga ni sun kak mas. Lamun ingkar karo sumpah mau, bakal lebih lara kang disandang maring sabar kencana. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Paringan asun kekuatan ya Allah, kakang kabah adiari-ari menunggal dati sawiji maring abak raga sabar kencana. Jangan ingkang kuat sama muji maring gusti kang mangasuci. Mukinya angsa seuntang mas. Tangi tangi tangi.
Aduh. Ampura dini nesun sawer kencana. Anangi jujur ning batin dini nesun sawer kencana. Sengaja pengen ngalang-ngalang itu beda ke sampean. Sepisan mani sawer kencana pengen ngomong kawan sampean. Ngomong apa sawer kencana? Duit tugas dan kewajiban apa sampai-sampai ngabeakan rasa tersenan isin. Isin pengen teka ning gunung gua Mujarot. Anggonang isin siar agama Islam tepatnya ning lereng gunung Mujarot. Kun sing tadi tujuan isin. Kau mas. Iya. Lamu to sampean bener kun sing digulati. Nyatanya sampean iki wis tepat ning waktu ni anak posisi ni kene. Gua gunung Mujarot kang saat saki sampean digolati. Iki wis ana ning adepane sampean kang mas. Kian sing aran gua gunung Mujarot. Isun minaka. Alon dingin sabar kencana. Mama kusanu di gubuk kulon dewek, mama kusanu di singgah bus kulon, mama kusanu di sampun. Ora segampang anggonang membalikan telapak tangan. Abdul Mukhiji percaya kelawan segala pangandikan yang sabar kencana. Yen gua kian tersebut gua gunung Mujarot, tapi ana sing bakal buktikaken sabar kencana. Apa itu mas? Seujareng remah guru roup singkil, lamun sawijining bibit kang den tabur ana ning gua gunung Mujarot. Lamun memang bener gua gunung Mujarot, bibit iki pasti bakal cukul subur lan bakal akeh ana ning tempat kian sawer kencana. Lamun to sampean perlu bukti mangga ning kono bakal sampean ngeru apa sih bakal kejadian maring bibit parimu. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya Allah sun jaluk petunjuk gua gunung Mujarot. Allahu akbar. Masya Allah. Coba sampean sawangan. Pari mau kang sampean cuma siji ditanduraken. Nyatane gawe bagus gawe subur sampai tekan ijo di petanduran. Berarti memang bener ning segala pangucape Dewi sabar kencana. Yen gua pun merupakan gua gunung Mujarot. Ananging isun lagi janji kelawan Dewi sabar kencana. Apa itu Pak Mas? Ucapan mau senalikang geletak ning Siti Buntala. Ngucap yen babasane bakal setia, bakal manut kelawan isun Abdul Mukhiji. Mulai semono isun gaya pekeling, gawe kenang-kenangan karo Dewi sabar kencana. Sabar kencana mengko benjang bakal manggon ning sawetaneng kali sawetaneng gua gunung Mujarot. Lamun mengkorame ning anak putu kali kun bakal ketelah kelawan aran kali cinglanglang. Tak saksenya maring dirin isun Dewi sawer kencana kang mas. Gua gunung Mujarot senalika mau iki durung duwe aran peristiwa ketemune Abdul Mukhiji kelawan Dewi sabar kencana. Gua kang banget lembab atawa gua kang becek. Mulai ing semono mengko benjang bakal ketelan ning rameh anak putu. Gua kian bakal kesebut gua Saparwadi. Tetap saya ini bareng diri isun sabar kencana. Sekian pebarengan karo isun sabar kencana. Aja ginggang secengkang kari senyari yang iya pangabaktimu bener tulus kelawan isun Abdul Mukhiji. Ayo bebarengan.
kate pai gentai kedik sareng mamae Ros sesepu binar maje mamae Pauji bos Indra di saldede mamae kebi singwe julang perenge kedik mamae dede ayu papaya del mimi adel mamaku sanodi saking gabus kulo nek di sarang pape arek kang metai wan dewe kapajian ibu pipi jayondin mimi luna bos mangka dewe kakang kula kok keder ning sampean kula ki garap digawa mendisi sebenere ning sampean kakang ari apa-apa kok kaya ngene ora anggeran ngecek bapake Priska iki dibong cilik ya bos bang yo dewe aja sok digawe perasaan sampean sing omah ngajak kula Fatima setungtunge lumaku sampean ku meneng bae aja nglamun sikan sampean yang lamun ya apa ya dudu rayi arep bokat datang masih ra lumaku ancak beseret bau bokat maweru mamaku sanur tiga bus kula mamai jogan kang bebok goreng kiti hari kula lagi wingi ga ngomong apa neng sampean kakak kan Fatima iki lagi pusing lagi duene pemikiran terus pas kabaran sampean ngajak Fatima lunga sing panggonan ya sekalian miang sing umah kang miang sing umah iku kudu duene maksud lawan tujuan bapak napa keding bokok kaldia sampunane salawase terbang gede kabaran Fatima ku lagi duwe tujuan kang kono sing dadi tujuan awakku rayi penasaran ya sampean ya tentune kakang penasaran kang Fatima karo kula sinawit cilik karo sampean iki durung pernah belajar nuntut ilmu eling-eling mangkang eling rumingkang di bumi alam di bumi weruh ning ajaran agama Islam durung weruh ning kitab suci Al-Qur'an mulane kula kukang pengen banget mesantren pengen mesantren iya kakak doli sirak wis dipikir mateng-mateng beli no Rikil kali runtah dermaga Bapak bisa bos banyu deh ya wis tak pikir akan matang-matang kulaki pengen sabda guru pengen nimba ilmu apa bisa sampean pengen beli kan ya jelas kakak gak pengen rayi pader kakang lawan Fatima ora ado-ado sing jero umah boro-boro bisa nuntut ilmu sareng mamaku sanudi dewe boro-boro duwe pengalaman ki mulane kakang gawa awakmu kirae jare dewek mamelas kakang gak kirae ari arep ditinggal ya adi mung siji-siji ne
ari arep tak gawa dayak iwatir kaya kekenen kaken jalukan kaken pitakonan. Bapak tuh gaisan yang keding serang bapak tuh aradan yang keding singgwe putu loro dengen. Kenji mama Kenji ning pulang Tolika Fatimahku ngomong sing awit mau pengen ke guru don santri lanang eman sajang selawase bapak tuae kene gede sing gede penasaran ning Fatimah kan priwisi raye lamun wis mesantren ana ning kono jarene bakalan pinter kan bakalan sakti sampean pengen beli kaya konon kan ya siapa wong sing ora pengen pinter apa maning sakti kakang kinok wis ngayal lo pengen jadi pesulap ini aslinya. Mama kusano dia kini singgah bosron deh sampun ali mama rose jadi pesulap ya artinya kepengen jadi wong sakti kah katanya kebaka pesulap kaya wong sakti kan iya gelas kosong bisa jadi anak isiye iya bener dompet kosong bisa jadi anak duite oh ya kun mage guru ening nyewarang gana cikedung baka dompet kosong kudu anak isine mah ya artinya jelas kakang ki seneng apa maning tujuannya Fatimah iku ya becik tujuan sing bagus kakang gak pasti ngerestuni no gelem sampeyan ya kakang ya pasti gelem nih tapi kula karo sampeyan ki sing awit mau ki ora weruning dalan kakang mendi parane ning gua saparwedi ki gawe penasaran kang ning Fatimah toli sampeyan ne blinglang lukengelan kang astagfirullahaladzim iya iya no padre gawerulok tempate ku jare jare beja durung weru langsung lokasine tapi aja cilekate nok apa maning kuwen tempat nuntut ilmu sing wis terkenal pasti engko bakal ana wong liwat engko takon ning endi tempate moga-moga bae ketemu karo wong liwat ya kang ditakoni toli dinakin kayana ki laka wong liwat-liwat ajan ya nenggange ku kabaran temen kula karo sampean ki ya kang iya ngomong sing mau nyanyi libet bae nang diburu-buru bae liren kang ning kene sedelat kakang iya raye daripada gawe keder ning sampean wis sekin ma ayu kakang ajak kesuin ana ning setengeng dalan kula karo sampean nuju apa sing jadi tujuan pengen sabda guru ana ning gua saperwani ayo kakang ayo kakang ayo esuk nakir sore nakir kang ditakir godong plasa esuk mikir sore ne mikir para sesepuh dangdut sing dipikir
rumah saya. Jangan manakan ditinggal karibu yang pajingan. Bapak Kenji, Mama Kenji, Bapak Wera dan si Beputul Roy keding serang Mama rasa Bapak Iksan. Bapak napa keding boket kalau dia kang ngirengaken aja lali selawas. Bapak arah opai gentang sampun nosok digawe ngomong. Alon dingin tuminda keki krodakala. Kula ngrasakaken kaget di setelah tuminda ki krodakala ngajak kula katut kabeh jawara sangyang metu saking kadipaten Sukapura sampe ananing tempat kang panas gersang tekrasakaken ne kula ngendiaken lakune ki krodakala. Bapak please kemauan sidik ke bos Banyu Dewi sarang mamaku sanudi gabus kulonde sing maksud lan tujuan tan orang analian ayo ayo pengen uruh tujuannya kikro dakala mendi sing diparane ke iya mendi iya bedot gula ke lan kapit jawar sangyang saking kadipaten Sukapura ikulah dari iya. Lamun sira pengen ngurusing jadi marga tujuane krodakala. Nggih. Ayo. Iki gawe sejumlah kabeh jawara sangyang ajak tekat ning tempat iki. Oh. Mak Mae Febri sing ngelang perinte. Mamban tugas sing jadi pemimpin sing ana ning Kadipaten Sukapura. Kaya dene tindakane sing jadi pemimpin. Melawan tujuan tan orang nanalian iwal ditugasakan ko on teka ning gunung Mujarot tepati ning gua Saparwadi sebab ngabehi gini-gini maka Wirawang saking kin duwe sijining tujuan ngrasakaken brenak anane kehadirane ajaran-ajaran anyar ajaran agama Islam sing ditularaken kaya dene tindakane Syekh Abdul Muhyi sing saiki manggon ning gua Saparwadi. Oh ya Ustaz. Anton ya. Siriwan cipak jadi sampate apa parai kadi tentune sira wis katon lan wis kedeleng ning Kadipaten Sukapura maune kabeh menganut ajaran-ajaran leluhur ajaran-ajaran nenek moyang tapi sekian kehadiran ajaran agama Islam tut siji beralih ngangguk nganut ning ajaran agama Islam. Sarang mamae pahli keding ini apa kri aja nuk digawe pusing. Berarti bener ya ki krodakala ya sebab kula dewek lamat-lamat ngeradang rungoke bahwasane kabeh masyarakat sing ana ning Kadipaten Sukapura wis beralih ning aliran ajaran agama Islam. Iya. Ari bokat mau mah cuman kabar bohong, cuman kabar sing beli pasti. Tapi sing nyatane anane Abdul Muhyi sing ana ning Gua Saparwadi Gunung Mujarot kenyataan anake. Bareng anu sing dadi nafsune. Oh, apa? Kaya dene tindakane ngabehi wirawangsa.
ajaran-ajaran nenek moyang, ajaran-ajaran leluhur. Oh, iya. Kikih tinggal sekukup yang payu. Aja. Artinya wis kena dihitung lawan si jeneng jari. Disi binapsu, disi bidugar, kaya dene ngabehi Wirawangsa. Miluna posmang kadewe, saran apa ejinya ibu pipi gede. Ejun dene sing we tiga srikan di kangen seni, saran opai genta. Bapak tuai gaisane gede, lawan putih baita, mamai Ros, mamai Pauji bosin terdisa, mamai Febri sing gue bilang pereng, bapak kenji gede. Mulane bedot, kawuru anak kape. Anak putus sang yang saking kadipaten Sukapura. Gila. Mulan sira tak ajak ning Kakang Krodakala. Sumeja kinggih dikongkon bubaraken anane wong-wong sing menghanut ning ajaran agama Islam sing ditularaken ning Abdul Syekh Muhyiddin. Mula semono ya Kakang iki bakal suwe bakal ngajak sira ayo teka ning Gunung Mujahur tepak re ning Buah Saparwati. Nggih, nggih. Siap. Sampun nggih. Gal. Jigal. Non. Nene gal. Beres bae. Mulane bakas nganggo sing bener. Tulin deleng batur. Kabeh-kabeh dicangcut karo penting sira mah beli didodorakeun ning kene. Kinggih apa-apa sih, Kang? Mangkenen-mangkenen pakaiannya ke? Iya, tutup mungko, nusa kusiran salah nganggo. Putih-putih ini. Mimi gitanen, pakaian jigel. Dari dia kena ganteng kayak konon. Eh, nusor. Upak-upak-upak-upak, gelar arteng disur. Barangan nung gulati apa konon nusor panggung? Aduh, mancing metu, mancing metu. Gulati lawan putih. Oh, pengen pada karo batu. Karo apa, sur? Ya kaya patru gak diselendangkan barangan ditandani kaya kene ya kegila-gila sirak gel ya dari patru sampe nampen ya iya anu nema perpadaan ya gel iyo gel sekian Kakang Ibi bakal suwe bakal ngajak sirak teka ning Gunung Mujarot kelawan tugase kaya dene ngabihi Wirawangsa kongkon bubarakan anane padepokan sing anane Buah Saparwati supaya aja diterusaken ajaran-ajaran agama Islam sing ditularaken ning Syekh Abdul Muhyi. Oh, siap durung sirane gal. Apane? Wis aja ngimbang bang wis. Lagi ditakoni sirate. Sekalian kesini. Bocah gila-gila sih. Lah. Dangdan bae. Dangdan aga tuh maning. Masa makanya bocah ki maning. Buku anggone ora nyaman ya jaga. Wis rongokaken rongokaken. Buku pipi salah kasing dandan-dandan. Ya rongokaken. Krungu beli sira ka mau ngomong Kakang ta. Dandan-dandan iki niku kon dino. Wis waktu-waktu. Bener. Aku kegila-gila sira iki. Atuh. Mulai kita gugup karena waktu kini jigel. Oh ayo sira iki bakal tekajak teka ning Gunung Mujarot tepate ning Gua Saparwadi. Mendek. Menggunung. Menggunung. Aduh nanjake pegel kok. Ah. Nanjak apa gelap ribet maksudnya? Weh, sing dingin juga ngalami mana? Aduh, pating plengkel. Pernah nih gunung? Ngalami. Terus ribet, sampai setakang gunung? Weh, betis deh. Betis. Waduh, betis. Kari betis baik gak? Iya. Usul betis ya teman. Ribet, betis apa? Ya pegel deh kang. Oh pegel. Nanjak mau gunung? Ya tadi masih di sini ribet. Gelem beli, diajak nih Kakang Krodakala ki. Jigele melu kan kanan. Ya iya kudu melu. Aduh. Sirakan balane Kakang Krodakala. Hah, iya. Goh, bakasan Kakang Krodakalane mangkat, ya sirane melu mangkat. Meluan bae. Melu. Ayo. Goh, siap. Siap. Hah. Ganti kendang gobrang bae ya. Aduh. Maning-maning ngokon batur dandane. Ambil aja kaya kenen. Sirak ya kegila-gila sirak igel. Musim gula dilawan maka selalu ngupak-ngupak kuyan wanita ngelan dewek ngelengakan nih eh tadi sirannya sudah melu tak beli ah
melu tak beli. Pemelu dot lah. Ya usah ayu bakas melu, incangi kikro dah kala. Oh mak. Mia, mia wis ayo. Yo. Yo. Lamun sekiranya siap, bareng-bareng kanggo teka nih Gunung Mujarot. Oh, konon ya. Kita bareng-bareng tinggalkan tempat ini, kita nuju nih Gunung Mujarot tepat nih Gua Saparwadi. Pengen ngadep langsung kelawan Abdul Syekh Muhyiddin. Ayo bareng-bareng kabeh anak putu sayang. Ijang tindakan isun roda kala ya. Ayo mrene. Dan pemirsa berbahagia, Bapak dan Ibu Panitia Penyelenggara.